Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'inuhu na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah lah wa may yudhlil fala hadiyalah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad'u min ibadah wa qala aidan ad'u min ibadah wa alaikum sahbihi wa ma'abad. A'udzubillahi min syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anika husnati faman rajul husnati fala samini wa qala aidan azawatu wala tadruku baina talaqi hasmi az al hadis. Wa bil khusus sahibil hajat anak kami Abdul Hamid sekalian, lumepir keluarga besar sahibil hajat sekalian, ingkang mugi tansah dipun wiyaken Allah Subhanahu wa taala sedaya keluarga besar saking anak kula sekalian, mugi tansah tetep wonten ing lindungan ngarsa dalam Allah. Amin ya rabbal. Lan dumateng pisan menipun Bapak Haji Sutono iki Ibu. Wabil khusus dumateng menipun Bapak Kepala Desa Sri Pendowo ingkang kalau hormati, lan dumateng panipun Bapak Kepala Desa Wana ugi bawanipun ugi ingkang kalau hormati, lan dumateng hadirin wal hadirat majlis pengombyong temanten yang berbahagia. Wabil khusus putu kami kedua mempelai dukira jema yang berbahagia, dan kepada grup kosidat juga yang berbahagia. Monggo sami-sami sarengan yu akan syukur dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah para romalan kaya dumateng kawula jog nyansani, sehingga wonten ing saat siang menika kawula jog nyansami saged silaturahim yani badah lantaran kawula jog nyansani ing dalem nika hormat kawontenan yang menikah khadatipun anak kula Hamid sekalian acara Boyong Bengetek. Syukran ini menopo kawula sop penyelan sami tansa pinaringan sat mafia saya sihat jasmani saya sihat jasmani buatan wantan alangan kaping kalih sholat dan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabsar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang perlu kita tunggu sahabat pun ugi keberkahanipun ingin menikah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sanggup metode mateng sedaya umatipun minat dulu mati lanur awit saking alam kegelapan menuju alam terang terang yakni alam desa sosoknya sami awit saking kidaman kalau di kidaman panjenengan sami tumuju majlis wali mata urus ketan sakti kota balasan yakni imbalan saking arus dalam Allah jaza referen imbalan kan sesuai kenyat kesenangan kaula sepanjang sami hadirin ya jangkep kaping tigani pun hadirin majelis matung aurus ingkang berbahagia acara demi acara acara pertama yang menika acara pembukaan acara bacaan kalam ilahi acara serah terima namun sak badan ibu menika khususipun anak kula Hamid sekalian lumantar yang menika Bapak Mardio sebagai pembagi acara sak daringi pun kawula maos donga atas nyuwun anak kula Hamid sekalian kula kabureh menika nyukani ular-ular tapi nggih kula mboten ulak Pak mboten kula ajeng ular-ular kula kemutan ngendikanipun Bapak Kepala Desa Sri Pendowo ular-ular niku kan ula-ula iki dawa Pak nggih. Nggih kula tampa aku tak nasihat baik untuk putuku. Paham Pak nggih. Wong ajeng sampun dipun sebat kalian panjenengan Bapak Lurah Bapak Adiyo. Pilih anak kula kedua mempelai dukira isma janjane ya wis pinter Pak. Tapi pintere nyang sekolahan. Putuku kula Zuhaimi niku SPD sarjana pendidikan. Wis parek oleh nyam pendidikan. Butuh kula mika nggih juga pun imbang kalian anak kula. Namun ketika ini pun Bapak Kepala Desa kula napa tilas mohon Pak.
napak tilas kula mengurikan menapa ingkang dados aturipun Bapak Kepala Desa, Kepala Desa pilih dereng pinter bermasyarakat. Krono hadirin kami nulio anak kula sekalian badhe angayai bermasyarakat. Hadirin kami nulio wau sampun dipun wau sekalian Bapak pembagi acara yang menika bilih anikahu sunati wakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anikahu sunati nikah menika perilaku Rasul tindak lampah panipun Rasulullah sallallahu paman rogi pak ansunati falaisa mini sing sapa wonge ora demen karo perilaku Rasul falaisa mini mongko ora bakal tak aku dadi umatku kuciloko pak. Nembe mawon kudu kula sekalian nikah. Nikah niku telu pak hurufe. Nun kaf ta nikah. Niku lek dijabarke. Nikah niku nikmat mboten enten pak. Nikmat lain nikah niku lek diproses sing ngumpuli. Padhoan mboten saged. Kaf karomah. Perbuatan yang mulia pantas dipuji. Permilo anak kula sekalian ing dinten mika dapuke dadi ratu. Kula nyenang sami ngonjongi Pak. Nah, ratune anak kula sekalian, hak hikmah. Hikmah iku artine faedah. Apa to faedahe? Kukul Adam, bani Adam umat Rasul kok diperintah nikah. Nggih. Krana selu urupe kalau jabarakan penyelesaian sampun mireng. Nanging Pak, karena anak kula Hamid dirasa kuatir mungkin panjenengan Bapak Haji nggih suka dirasa kuatir kali iki dene Pak sabar iki respekne kuatire napa Pak engko gek engko engko gek mengkone piye dadi wong tuwa rumah sakit mulane nabuk nyilih tangan anak kula Hamid iki lajeng nuturi anake dhewe ra mentolo jane ya pinter tapi mungkin ya ra mentolo walaupun Pak Haji lajeng nuturi anake dhewe ya ra mentolo mulane lewat Bapak Penggulu tutur katane. Nah, saat ini enten Pak, lek njaluk dinasehati kula Pak, memang niku putu kula wajar kula nasehati putu kula niku wajar Pak. Ya apa salahe? Sakwise nglakoni nikah, apik eleke kowe, apik eleke sliramu karone tergantung yang awakmu dhewe. Lek ra percaya ayat Allah wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim dzarul fasad fil bari wal bahri kata Pak. Nampak jelas kerusakan di permukaan bumi di seberang lautan gara-gara olah perbuatanmu dhewe. Aja kowe maido karo Allah. Nek kepengin kowe ngendikane anak kula Hamid kepengine kowe lek diputus oleh mereka. Tazawaju iku bakal edo ditikani kan Nabi siliramu nikah tak derengi nikah kan anak butuh kula nikah sejoko cinduk mereka gitu. Tazawaju siliramu nikah saiki lek digolek ya ora cocok golek dhewe tapi lek wis jadian kaya anak kula suhaibi kalih unik napa motor malah kaya kula jenazah tazawaju siliramu nikah kan kan. Lah kepengin tak kumat aja mantu. Tapi wala tatuku aja pisan-pisan. Sabare kowe wis apik karo bojomu. Bojomu mbok tibani talak sing ditalak iki wong lanang, Pak. Karena napa? Fa inna talaka mongko sak temene wong lanang megat wong wadon. Iku ya dalu iso guncange minuh gara-gara wong lanang megat bojone. Ya bojo adon, Pak. Apa areng harus ngarasi Gusti? Ngarasi Gusti Allah guncang mergo-mergo hamba Allah enek sing pegatan. Mulane perbuatan murkah niku, Pak. Dimurkai Allah. Mudah-mudahan anak kula, putu kula sekalian ingkang nembe kita resmekaken panjenengan Bapak Haji Uki Bu Siti
usah anak kula amit sekalian didungakne. Ya pantas pancar dungakne dhewe iki gak mentolo. Ya gak penak terus wakil kula mangke kula dungak. Wong kadangane Pak Amit iki kula nggih butuh-butuh sing soleh-soleh. Atur sak iki tekane Allah kuncine apa Pak? Lek kepengin anak duwe keturunan soleh-soleh ka eling. Malam pertama nah anak putu kula niki tasih nyar Pak. Elingo. Keterangan wonten ing kitab. Muku dulijan Pak. Sing penting Suhaimi. Niki krana apa sing kula omongi terutama putu kula niki. Suhaimi, eling sliramu. Walaupun kowe wis didungakne karo uang pirang-pirang terus kadang ini bapakmu di anak soleh solika lek seliramu kepingin yang anda di anak soleh solika kunci ini nomor siji sak jurune tanggal malam siji ana ing bulan sawal karena ketepatan malam siji bulan sawal itu para alim, para santri, para umat muslimin muslimat mandangke takbir. Aja pisan-pisan sliramu senggama karo bojomu. Imang kala pun bar-bar takbiran, Pak. Tanggal 1 krana apa, Pak? Malam 1 bulan Sawal niku jelas umat Islam mandangi takbir. Paripurnane nggih. Paripurnane takbir niku tanggal siji wonten ing sak badane salat riyaya fitrah iku sing nomer siji. Aja pisan-pisan sliramu ngumpuli bojomu lek kepengin iki keturunan anak saleh. Terus sing nomer loro sak jurune ana ing bulan besar ana ing malemi tanggal 9 bulan Ngarofah saengga paripurna tanggal 13 Tasrek aja pisan-pisan sliramu ngumpuli bojomu lek kepengin diturun anak saleh-saleha. Krana tanggal 1 malam tanggal 1 bulan Sawal kalih tanggal 9 bulan Ngarofah wonten ing wekdal subuh menika pun manjing takbiran paripurnane takbiran tanggal 13 niku setan-setan podo senggama berarti lek kula nyinang sami nerjang sing wawasan loro niku Pak kula nyinang sami kenging menika nafsu setan aja kok harapke anak keturunan saleh-salehah tapi sak liyane niku Pak dawe Gusti Allah taala di Al-Qur'an ngeten Pak wa qatala fi kitabil karim isa hukum kharsulakum fa tu kharsakum anasi tu baqadimul anfusikum wa taqulu ilang nisa hukum kharsulakum wahimi bojomu ku ibarate tegal ladang sawahmu nisa hukum kharsulakum bojomu iku ibarat ladang sawahmu Pak tukar sakum bojomu tekanono aja kok jarke. Turonono wonten Pak tekanono sing jelas mawon. Pak tukar sakum bojomu tekanono. Baturono. Anasitum sak karepmu itmasita. Sak karepmu. Krono kuwi halal wis mbok tuku. Kanti mahar-maharmu ya oke okay. Itu sesuai tapi eleng wakot dimulang kusikum kerjakanlah amalan untuk dirimu jadi lah harus ngumpuli bujuni ya kudu bismillah nah kepengen di kurana sore-soreka watakullah taat kepada Allah maksud taat pada Allah apa? Imtisal awamirillah wajninabunawai manut piturut dawe Gusti ngedoi larangane Gusti ikutune manut lah amrih kepingin di keturunan sing soleh-solehah
kanggo dasar tutur kata liwate Al-Qur'an kalih dawuh Kanjeng Nabi. Renapa waqala Rasulullah sallam taraktu fikum amrayni ma in tamassaku lan tadri abata bima kitab Allah. Tak sampunipun Rasulullah sallam sedo menika mboten ninggal donya kekayaan dumateng keluarga besar. Istri ini Kanjeng Nabi kan 11 to, Pak. Istri ini Kanjeng Nabi niku 11. Tapi sing menangi istrinya 11 niku mboten ditinggali harta benda sing kathah. Sing menangi sedane Kanjeng Nabi hanya 9. Salah kaprah tapi bener kadang-kadang ya ora lumrah. Lumrahe wong nek ngarani Kanjeng Nabi bojone 9, sak benere 11. 9 niku sing menangi sedane Kanjeng Nabi. Tapi sak niki mboten oleh, Pak. Cukup papat, lewat papat mboten oleh. Tapi niku lek iso ngadil papat, lek ora iso ngadil ya cukup siji dilestarake. Hadirin wal hadirat majelis wali matur ingkang berbahagia. Walaupun itmasita anasidom sak karepmu. Untuk bojomu dhewe-dhewe iku lho Pak, jenengan sami ugi kula niki sak karepmu. Di simbo Arab suko alap suko sing penting di dinya Allah. Tapi tutur kata kula dumateng nyaran sami niki Pak, krana kula inget dumateng panjenengan Bapak Kepala Desa Bapak Adiono sing penting kripik gedang kripik terus sait edang sing penting roto. Mendikanipun niki pun rada mendikanipun Pak Lurah niku pun rada awan. Krana wektu niki kan sing penting titik edang pokok roto. Sing jelas krana niki kok sudah modern dibeto ngriki ini kan dibayari to Pak. Nanti maine terlalu lingser sing rugi niku Pak Hamid. Lah sing niki seneng Pak bayare padha. Dan nggih, mboten nyanyi ketang-ketang pun padha bayare. Sing rugi niku Pak Hamid. Iku lho napa jelas mboten panjenengan Bapak Ngadiyo, Bapak Kepala Desa Sri Bendowo. Niku pun pas Pak. Jadi intine sing penting intine. Kalau asmane sing penting kudu kula sekalian sing penting iktimat pegang teguh karo dawuh-dawuh. Sing kira-kira dilarang aja, sing diperintahne yo. Tapi ingat, sing penting lek kepengin bahagia, sejahterane mengko. Saiki bahagiane dhisik. Nomor 1 kudune nganggo tahabub. Tahabub saling cinta mencintai, saling cinta mencintai. Sing nomor loro anak kula Zaimi, ugi anak kula putu kula Mega, sing nomor loro ta'awun, saling tolong menolong. Aja dumeh dadi wong lanang. Lek pegane bojone engko kira-kira pantas dibantu dibantu. Sing nomor 3 tagofur, saling memaafkan. Aja dumeh wong lanang. Lek masalah-salah niku gedhe tuwa duwe salah. Wisa tuwa malah lek tuwek niku saleh akeh. Sing nomor 4 tazakur, saling mengingatkan. Di kata-kata aja dumeh al insanu makhluk khotok warisa menungso kanggonan lalilan. Sing penting kula nyenengan sami niku aja maido karya Allah. Sing penting doro fasad bil bari wa ta'ala. Sikap semantan hadirin majelis wali matur arus yang berbahagia. Iki kan terus ditunggu Pak nggih. Kula tak maca donga, kula tujuaken dumateng kabutuh kula sekalian. Mudah-mudahan donga ingkang kula waos kula tujuaken dumateng ruhaniyah wa jasadiyah kedua mulai dzikra isma saged mahanani, saged mawali rumah tangga ingkang hasanah, sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ngalah diniyah wa ala jami'i liqniyatin shalihah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nakhusu khusan min hadratil ruhaniyati wa jasadi ma kadhum mulai dzikra ismuhuma syahrallah inda qati jami murisa'u lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin yaumiddin ya kana bituanya kana sa'i sirat al mustaqim sirat al ladzina an'amta 'alaihim wa al-mahdubi 'alaihim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sayyidina al-akhirina wa sallim dan kulis abadi sayyidina rasulina ajmain alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain kamdan na'im kamdan sakiri kamdan yukin amah wa yukal umay sahrab penekar hati sama yang bagi bicara wajah kali wajah kutur Allahumma salli ala Allahumma ya Allah berkailah kedua mempelai dengan kebahagiaan ya Allah. Allahumma ya Allah anugerah kiranya kedua mempelai dengan keturunan yang soleh dan solika yang berbakti kepadamu ya Allah dan taat kepada perintah kedua orang tuanya serta berguna bagi agama manusia dan bangsa ya Allah. Allahumma ya Allah rahmatilah kiranya kami semua sejak di dunia sampai di akhirat kelak ya Allah. Allahumma ya Allah biarkanlah kami barokallahu barakah alaika wa jama'a penakma kepada ya Allah. Mudah-mudahan Allah memberkahi engkau di dalam hal yang baik dan mempersatukan satukan kamu berdua dengan kebaikan. Allahumma alif bainakuma kama alata baina Adam wa Hawa. Allahumma alif bainakuma kama alata baina Yusuf wa Zulaikha. Allahumma alif bainakuma kama alata baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khotimah dan kudurukan hablan min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin wa jadilna imama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tuba alaina innaka tatubur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adhaban nar wa sallallahu ala khairi khalqi muhammad walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ihdinas siratal mustaqim nasir minallah fatkum qarib hadanallah wa iyakum atma'i balang apu lingkum assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa jama'an bainakum mafi khair barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'an bainakum mafi khair. Demikianlah acara dari awal sampai akhir telah selesai. Kami sebagai pembawa acara banyak kesalahan. Saya mohon maaf. Saya akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.